subscribe, di like, di komen, di share, banyak-banyaknya. Ikuti keseruan nanti ini mau ngapain kemana, yuk. Bila menika dumateng sedaya para pilenggah kagem miwah putra ingkang sadulur budi nembe dawuh saya menjeranipun bapa salam sekeluarga bekti kula kepareng katur denggahan wonten margi wonten Jawi ugi wonten dalan ugi wonten kendaraan semoga dhuwur kula dherekaken tumuju sasana buka. Belum nampani kok. Tak ganti Masih namu lho, kinane sinau. Cek sore mosok hujan. Iki sore lho wong. Urung. Banter. Tambahi no terus. Sik. Enek apa? Kok cengengesan nyampe lho jane. Nyampe kok sambatmu kok ngaru napuk. Kadang Aku ngerti jane. Goro-goro kuwi lho. Ruwet kabeh dadine. Wong aku. Mburi wong pira kuwi? Wis ngopi kabeh apa? Heeh, cedak dapur kari ngawe ya. Kepat banter badhe. Bar matang ya. Banter suara. Urung. Aja laporan. Tak kira pinapsu tapa jeneng aja loro ana sitok kaya Betari Durga kok arek loro minggat mana Curhat ya. jenengan gumejeng Pak ada masalah nek piring sendok di rumah plus kipas angin aman gitu Pak? lah rumah samu iki bojone tukang ngedoli ya. Ora, ya biasanya diremuk. Oh, bojone ning mburi tukang isah-isah iki. Oh, tukang warung nek ora digekne wedang mengko. Bakso. Sambel. Siap apa durung? Yes, bengok-bengok loh. Yo, yo. Halo Mbak Inah mana? Mbak Inah mana? Sapa nih Mbak Sung mana? Lali aku Mbak Mang sapa jenenge Mang? Oh iya Mbak Sri. Waalaikumsalam Mbak Parsi. Apal. Lancang. Lho Mbah, piye to ya Mbah? Lah nek uteke sini Mbah, parsi. Nah lek isine nyemplek kayak rondo to. Isine rondo to. Makan malam guys. Makan malam. Juara ki Mas. Nggih. Juara ki Mas. Engko ben Mbak Sum, diwareki engko lek ngejreng anu ya. Ben rasa. Pak kanggo timun ora, Pak? Kilo platene. Sing nglayani. Ya,
Hah? Bedaan dur piro? Halo Kakak Wilis, apa MBG-nya? Lauknya telur sama tempe, sambal bawang sama Yo timun. kok dikit kali sambalnya. Oh, dadoyan saya. Iki lho kayak makan kucing gitu segone. Ini nama kakak siapa? Kak Desi. Oh Kak Desi. Omahe kena lho. Dhuwur pelawasan ngono lah. Ini kok gak makan nggak? Enggak ada kenyang. Kenapa diet? Enggak, udah kenyang aja habis makan jajan. Oke guys. Kayak tamu-tamu iki tanggapan ning tanggane dhewe guys, sebelah rumah. Di sebelah rumah. Pak Galangi Pak MC ini. Oh iya, lagi kan marem. Ya bae jenenge tulis. Kiwarki Pak Cucu. Kiwarki. Kang. Yo sampun to, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyauri wong berapa ya? Kita rame ramuni blas. Assalamualaikum. Kantine nembaran rahmat sih tentrem rahayu saking peparing Gusti Kang Maha Sanitiasa Langgung tumedak. Tumandu kajiwa kasariwa dumateng kula lan panjenengan sedaya waradim sagung sasama. Kudu katur dumateng pepundhen ingkang salutan kinabekten sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun kepareng rawuh satriyaning praja mimah manggalening negeri ingkang satu pinundi para kadang muda madya tumaruna ingkang satu tinangsulan takeping kekadangan kepareng semula atur muja atur kalenggan wanci dalu punika muga-muga punden kula panjenenganipun Bapak Salam miwah Ibu Sutinem sampun keparang angraket cempaka mulya amiwaha siwi ndhawaken kang putra ingkang pinaringan jimat asma Makruf Nur Santosa sampun keparang ngamung kenya sulistya ing wari ingkang asesilih Mbak Yu Eli Nanda Agustin putri saking panjenenganipun Bapak Suradi miwah Ibu Sumini papan padunungan wonten ing Gulun Maospati Magetan
Kira-kira Hanabi sawan rawuh panjenengan sedaya tinangisan kasdaya balang donga pangestu mugi pinanganten saribit ingkang ngarsa ngebir moten madyane bebrayan gung tansah kebak binrekan awit saking peparing Gusti ingkang Maha Agung. Sawetawis sawanipun kadang-kadang saking Manto Laras kasembuyung sawanipun kadang-kadang ugi saking Krishna Audio Sound System ingkang miju saking Becot ugi Kru Pramuladi ngudi berkah pangarso nggih panjenenganipun Bapak Nurhati. Lan kandhun sawanipun kadang seniman seniwati ingkang satu majek wicaksana ing budaya Cacah Catur Widuwati. Monggo kepareng jekar saking madani palenggan wonten sekalian penggali kepada tentunya yang terhormat. Yuk kita jelang penampilan Mbak Lali, monggo Cak Ayu. Widwati sacandaipun bagi panjenenganipun Mbak Wiles. Salajengipun arek punika tentunya yang tak asing lagi si cantik Widwati Namo Catur mangke sekaripun pepanggungan kaprah-katrahipun omahmu kulon kono ya. Cedhak jembatan nama ini. Mbak Yu Tumini. Sampun dahaken syukur dumateng Gusti ingkang Purnamadya wisana datang mangke aral satunggal punapa. Terimalah tentunya salam sayang takkan hilang, salam rindu takkan mas berlalu, salam sayang senantiasa bersama. Yuk bersama rekan-rekan Manto Laras Gending Pambuka Kayu Pergada. Asung lelipur dumateng kadang aturaken panuwun sedaya para pinenggah tamu kakung Dewa Putri satu sampun kepareng ngastreni hanjenengi pawiwahan agung tasih kepareng sowan wonten pidalem agung Bapak salam sekeluarga pramila sepanun tanpa pepindhan ingkang sampun kepareng nuhun niki taka para serat sinedahan saking pamengku gatining pawiwahan saperlu derek mangayu bagya panjenenganipun Bapak salam sekeluarga ingkang sampun kepareng ndhawaken pinanganten kekalih nangge panjenenganipun Roko Mas Makruf kalian Mbak Nanda ing pangajabing sedya nyuwun berkah pangestu panjenengan sedaya dadosaken keluarga ingkang kebak bagya mulya selami-lamina binarung srepek Mataraman kepareng nimbali jengkaripun kadang Widwati ingkang sepisan pinanggih panjenengan nggih. Anak iya nak 3 tahun 4 tahun ya. Kita 10 tahun nak Mas. Kok suliman ta ya. Rumangsaku ya mung lagi dek wingi lho. Bebile bareng kepareng nderek mangayu bagus sawetawis monggo kepareng nepakaken mangayu bagya. Ageng muni apa?
Ikut berbahagia tentunya beliau Bapak salam sekeluarga, monggo. Kula tahu nek salam rumiyin. Monggo wajib no. Menika ngaturaken wilujeng dalu. Kunjo dumateng pinilenggah sedaya kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika daleme Bapak sinten Mas? Suwan wonten Pidhalam Agung Bapak salam iwah Ibu Sutinam. Nggih. Terus lho Mas, mah repot ana. Nggih. Oh ya. Suwan nek. Muga-muga Gusti paring laliru. Monggo Mbak Desi. Nggih. Menika badhe kepareng ngaturaken menapa sawetawis ingkang sampun kepareng pirengaken hangerantu adicara panglipur saking kadang-kadang manto laras. Nggih. Prayoginipun ingkang nyemeng-nyemeng rumiyin nggih. Nggih, monggo kula manggaken. Kira badhe bawa riye. Nggih, saya pitusane ora gelem bowo. Ikut Kok oke mento ya. Lah sak dilani kesel. Tak trimo anane halo Mbak Ilis ora wani awak iki anu bocor nemplok kancane Wong alus ki kaya ngene kok nemplok ya. dina iki halus ndek jo takon dosa ngono diles-iles Sing nemplok sing menika. Iurung. Kabine padha kok kira. Lah ijo-ijo tanem agar tuwuh madyaning pasabinan yen sinawang sapandurat saka Mandrawa so pasuryan ana doan terus Pasabinan itu Oh iki lho. Oh iki lho. Lah kok ngeloknya aku koyo oh kedok. Pak Surya gak iki ijo iki lho Ya aman. Wong lagi iki lho ning desa kok ngeloknya aku kedokan. ora Ora maksud apa-apa botol tang ngono sama kan kedok. Mas. piye wong ayu Rencane manten saking apa MBG iki lho. Iso dolanan aku kuat ditumpuk lho. Terus piye? kan biasanya kan aku toh. aku bener iso Rencane lakon. pola iku iso kaya ngono Boten napa-napa rencane MBG saking manten. Ben, saya padun. Matur nuwun nggih Mas, Mbak, sampun kepareng ngrawuhi mugi Kang Mas Makruf kalian Mbak Nandap kebak binerkahan awit peparing Gusti. Ini kok dene jenengan bawa Mas Siget. Apa sliram ora numpaki ora apa-apa ngenteni ya ora apa-apa. Heeh. Nek putih ambulan, kowe numpak ambulan ya. Dia trauma deh. Alhamdulillah ya. Napa monggo. Iki tiga. Oh. Ini bingung. Men tak udah. Kandani kok ngekel. Nek ora ora langgon yo. Nah. Tekno wong ayu semangat. Buat semeni ya. Ya, Ayo, Cak. aku tidak berharga sama sekali. biasa. Yuk Mbak Tumini ngadeg no.
Ini dicekel. Ya, oke. Ini sandalan ora. Lah sakarep kok iso. Kok jenenge berarti. Ora. Oh, kok yo. Kalau Mataram kalau. Kok matane kucing kok cengkiro. Oh, natur. Tumini. Pripun Kang Mas? Kowe njaluk apa wong ayu? Jaluk patimu. Ira menak. Santem ning kene lho. Oh, modal larane dulur apa piye? Oh. Bisa Sak lumahing bumi sak kureping langit Kartoharjo. nisan-nisane panetep panotok gomo. Cok. Iso bubakan apa piye kok iso. Karepku ki yo ngono diceklek sik kopeng wis. Wis rasa. Nggih. Nggih, pripun? Ya arek nyanyi apa arek gulung-gulung? Juga di hatimu wong ayu. Lah iya. Nggo kaping saya bisa enggak ya? Pasal penganiayaan. Bisa. Sik kepareng sowan ya wong ayu nang dalemipun bapa salam. Waalaikumsalam. Tanggamu ta ya? Nak dijabu. Nah, iki wong ndi? Wong ndi iki? Becok. Kok ngersakne aku. Nggih. Omamu cedak kali. Nggih. Ya tau adus kali ora? Kok kowe iki mligi nyapun sawrono to? Nek ora iya ngono wae kok iki. Iya, nggih. Ora tau adus kali to ya? Mboten. Nggih. Kula Iwan Menika badhe kepareng ngaturaken menapa Mbak Iyut? aturaken lupus. Suara. Bisa cah. Hei! Kok iso? Dah bisa ngabui bacing kaya Kepaksa. Iya. Kepaksa. Paksa apa kok iso? Aku dikira wanita nakal karo tangga-tanggaku aku ki padahal apik ora diambung kaya. Tapi nek ternoda. Nggih. Apa iki Pak Cupu cepet Sik to, pedak tok ki lho kok iso. aja tok kaplok iki ya. Mboten. Piye kayu. Nggih, nyanyi nggih. Ya. Pun siap. Siap gerak, Mas siap piye? Nah, Pak. Ora sih Pak. Nyebut ya Tum. La ilaha illallah. Masalah permudar kok iso. Kok iki elek men to. Wong iki kalimat tauhid lho. Sapi jalan. Tukang adang barang tak metu kan. Jangan somyak swasana tenan. Sayange wis duwe bojo. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku kita kamu apa tuh? Anu gula aman kan? Murah kok. Asal murah ya aman ta. Nggih, emang kayak ibu sing ten dapur dadi Napa njoget Bu? terus. Kersane napa? Orang ngerti ini. Lho ora apa-apa, wong kene iki seneng wong seni kok iso. Jangan luar biasa. Biasa di luar. Matur gumanuwun sawetawis dumateng sedaya para wiyangga kakung Wah Putri. Datang mikir rina-rina datang mangrutingan tentunya tanpa keraguan mungkin berkenan berdindang hadir bersama rekan-rekan Mantolaras mungkin sekedar memberikan hiburan bagi panjenengan semua. Terima kasih yang telah meluangkan waktu, melapangkan masa dan melonggarkan keadaan hanya untuk sekedar memberikan doa restu terkhusus mempelai berdua rekan sejawat relasi dan kolega. Tentunya ungkapan terima kasih sekali lagi yang telah berkenan rawuh, mungkin yang barusan tiba. Kami mohon untuk sekedar mungkin berjabat tangan dengan segenap keluarga besar dari Bapak Salam sekeluarga. Tentunya mungkin kami haturkan sekedar menu-menu keluarga bersama rekan-rekan dari Pramusaji Ngudi Berkah.
Semoga apa yang disampaikan senantiasa berkenan di hati. Dino atur pamundutan. Oh iya. Wonten kemaringipun nyuwun berkahipun nggih kepunden kula Bapak Mudin Rukin. Lenggahipun teng pundi Mbah Rukin? Monggo kepareng minyak sepi ning swasana. Yuk, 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 mantolas, yuk. Terima kasih ya buat Batik Digitalku yang ada dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan. Yang punya hutang mudah-mudahan cepat lunas seperti di sahur ya. Oke, kritik sarannya ditunggu, jangan lupa ya. Kritik sarannya, oke. Udah dulu, apabila ada kata-kataku yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah.